Nek gak tanggane dhewe ngono wis tak beres tenan. Sapa Bu? Yuna ya. Yuna apa neh? Dicek tentang pengen kenal lingkungannya dhewe sesuk ku ya Pak. Peh aku gak melu kok, diolok-olok terus. Wis tak omongi, nek aku gak melu gak dintuki bojoku. Kok malah ganti sampean sing disalahno. Lah Yuna ngomong piye? Wonge ngomong, arek sampean bojo pelit lah, bojo gak pengertian lah. Masa ngomong ngono, Bu? Iya Pak, tapi elek-elek bojo tetep tak bilani Pak. Itu ngomong elek-elek ono, Bu. Kata-kata liyane ora ono leh. Maksudnya ki elek apike bojo tetep tak bilani Pak. Lah kowe ngomong piye karo Yuna? Ya aku ngomong nek bojoku gak seneng nek acara pinik-pinikan ngono kuwi. Wong iki kolot, wong iki kuper yo. Tapi jenenge ya ora bilani to, Bu. Nah, nyatane yo ngono Pak. Aku lho gak tau mau jak piknik. Ngono kuwi ya Pak. Peh aku gak melu Kok wong-wong diomongi kabeh. Yo nah yo ngono kuwi. Lah bayare nang sapa, Bu? Bu RT. Sampean ki pengen dire Pak. Ya tangene Bu RT to, Bu? Bayar? Lah pira to? Nek bayare ki murah Pak, mung 300. Sing larang ki sangune. Sampean iki gak usah terprovokasi karo omongane Yuna. Aku gak melu gak apa-apa kok. Wis ora, Bu, tetep melu. Engko ongkose tak bayari, kowe engko ya tak sangoni.